Mas. Aku tak ngomong. Ngomong apa? Aku tak pamit nang Hongkong ya. Kok rada tekad nang Hongkong ngopo? Lah piye, awake dhe utange akeh, anak sansaya gede, sampean kerjanane yo sepi. Kenapa ora nekat awake dhewe rasa mbayar Mas? Hah, ngene iki lho sing ini. Menawa wis luar negeri, uripit sememece, komesik brutal polae. Apa menar nang luar negeri ini mesti yo ya, tambah glowing, tambah ayu apa yo ya, raksa ya, dilirik orang-orang kono loh, brutal ya Thomas mas masak sama enggak percaya karo kesetiaanku orang kok raksa percaya ya ini ya, contohnya mas Ake ya mkoncok-koncokku yang di luar negeri mau ini pamitnya ya apa-apa karo -apa. bujunya ya apa, ini tekan kono Roti sosmed, roti dunia maya, terus pakaiannya ceki-ceki, do pamer awak pamer budi lanjur aku terus piye nak ngono iki karena pergaulan itu menentukan karakter dan keputusan seseorang yang iya mas aku ngerti masa aku mbek pada kanca-kancamu koncok mas aku ki ora madake ya hmm. awal ki emang ora ono masalah ning aku ki ke wedi kelangan kue ya iya mas tolong percaya karo aku nyatku lho apik Yo wis nang ngono. Nah iku wis kekarepanmu. Yo aku sebab iki bojomu. Mugo-mugo, niatmu mugo riatmu iki dijabah karo Gusti ya. Amin. Mugo-mugo iso digolekke dalan sing apik. Sukses mengko perdepane. Amin. Yo wis nang ngono ya, ya. Yo aku bar Joga kesetiaanku, iya. Joga rasaku, pokoknya, Aduh nanti pilihku, iya, iya. Aduh pilihkan medsos, iya. Bapak, bapak. Ya. Bisa, iya, iya,